Burun ya. Yeah. Burun. Di burune. Burune mana burune? Allah Allah. Nek lanjut ten iki. Mutung guys ndak burun. Hmm? Oh mama ya. Kamu pakai ya lo kosong. Enggak, Pak. Bohong. Ini bukan pembelajaran pertama tadi. Sing liyane, aja ning kono, ning kene lho, iki lho. Ha, ndek sikil wae, gak nduwe pembuluh darah ngono.